sae dinten menika. Sae. Alhamdulillah. Lajeng saderengipun pasinaon basa Jawi niki ibunipun salah setunggal kita ingkang golek model. Ya lho ten iki. Alasanipun Iya lajeng kalau ini menika nyinaoni bab menapa? Bagus teman. Kalau ganggu kalau basa menika wonten tindan ingkang maneka. Kakak yang menawar. Bahasa nomor dulu, bahasa nomor alus, bahasa krama ukuran, bahasa krama alus. Wonten basa moko alus, krama ukuran, krama alus. Lajeng pembelajaran dinten menika badhe damel teks cerita pengalaman piyambak-piyambak. Mangke langkah-langkahipun pembelajaran utawi pasinaon dinten menika inggih menika ibu badhe nerangaken menapa cerita pengalaman itu, lajeng wonten pokok-pokok cerita pengalaman, wonten kaidah penulisan cerita pengalaman, lajeng wonten cara nulis cerita pengalaman. Menika terus peserta didik saged damel teks cerita pengalaman wonten LKPD. LKPD pun mungkin Ibu Sukani satu nomor tunggal LKPD. Lajeng menapa panjenengan sedaya sampun nate ngalami pengalaman ingkang berkenaken gawe seneng utawa gawe sedih. Sampun menapa dereng? Sampun. Jenenge napa nyedike? Sing jenenge napa? Kasih napa sing jenenge? Kaya apa? Sing jenenge pengalaman sing jenenge? Liburan karo kanca-kanca. Kene. Kita badhe mlebet materi bab cerita pengalaman. Cerita pengalaman kita, cerita pengalaman ya bukan diceritake marang wong liya. Bisa cerita pengalamannya dhewe utawa pengalamannya wong liya. Ceritake pengalaman kuwi duweni mupangat, yaiku nambahi kanggo ing kopi pulang utawa bukan utama kan menika panglipur menika pun gugur. Ibu menika wonten video cerita pengalaman saged dipun deskripsiani. Dalemé si Mbak Dedia ana ing Kelurahan Cepoko, Kecamatan Gunung Pati, Kota Semarang. Sak temane kono, dia lan bapake ketemu kalian si Mbak Putri. Kalau peduli suka nakli suka dan apa sebenarnya tanduran ini bisa ukur di tempat ukur. Dan ini kalau dia ini jenenge aku. Terus ini loh, ini wonten cerita. Nah, tanduran ini ini Kenapa wonten katenan video konten menika? Menawi wonten video menika wonten dalemipun simbah menawi jeneng-jeneng nggih. Nggih menika kados wonten ing tayangan menika sinau jeneng-jeneng tumbuhan kados pau, sawo, jambu, kalian srikaya. Wonten mriki Ibu badhe tapi mriki LKPD. Tinggal. Badhe wonten LKPD menika damel teks cerita pengalaman. Dados pengalaman iki piyambak pun serat wonten ing LKPD menika. Menika minimal sekawan paragraf. Dados cerita pengalaman dipun gawe patang paragraf. Pada LKPD menika nama siswa serat jenenge piyambak. Lajeng nomor absenipun. Oke, jawabanipun dipun serat wonten ing tulisan jawaban ngeten.
si pun langsung sesajen apa derek? Sinten sih badhe majeng presentasi. Oke, kalian saged majeng. Liburan ning gua jadi jajan. Pas perinan sekolah, aku lan keluargaku liburan ning tempat wisata kang apik. Aku lan keluargaku yaiku lunga ning gua jadi jajan. Gua jadi jajan kuwi ana ing Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah. Ning tempat wisata kuwi awet saka ngendi-endi, ana sing saka dalam negeri utawa luar negeri. Bahkan kuwi rame pol amarga lagi perinan sekolah. Aku lan keluargaku mlebu ning jero gua. Ning jero kono isine patung kula. Presentasi pun kalian pripun? Sampun saya napa derek? Sampun saya. Oke, kamar kalian kok sampun saya penampilan pasinawan cerita pengalaman kok sampai bersimpulaken mau cerita pengalaman kok apa? Kan dibuat masuk cerita pengalaman. Oke, cerita pengalaman ini kan cerita kan cerita pengalaman ini juga utawa cerita pengalamannya wong liya. Kakak manfaat. Yaitu nama-nama manfaate. Nambah tahu, minangka piwulang, nambah guru kang utama, lan minangka kang guru. Nambah tahu, minangka guru kang utama, kadang saged terus pamripun utawa pipun. Salahipun kenapa engkang dipun remeni nalika sinau bab cerita pengalaman? Napa? Dipun remeni. Pengalaman pribadi lewat teks. Saged nyeritaken pengalaman pribadi, pengalaman piyambak-piyambak lewat teks. Lajeng kendala napa sik dipun wonten iki wonten damel teks cerita pengalaman napa? Wonten pinten-pinten kanggo bintang dari naskah sabdane. Solusinipun damel ngatasi menika napa? Nek kanggo atas tembung-tembung solusinya betul. Apa kalian itu lan kalau apa kalian konsep kang tahu. Masing-masing kaya menunggu boten matur tosi tembung-tembung kalian menapa sedamel teks cerita pengalaman menawi boten matur tosi tembung-tembung saben-saben kalian kaya sanesipun ingkang matur tosi tembunge. Oke, lajeng damel pertemuan meeting menika nganalisis unsur-unsur wonten cerita pengalaman. Kados apa kang diceritake, terus kapan kesatiane, apa utawa napa sapa kang diceritake ing cerita pengalaman iki. Lajeng saderengipun ibu tutup asma punika salah setunggal sebelum malih. Oke, menawi ibu wonten dengan pripun anggenipun paringi materi utawa wonten ing salah kata apa kalau perbuatan ibu ibu tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.